Kelangan Pandum Pangklimbang 5 menit dina Rebo Kliwon tanggal 23 April taun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 24 ayat 13 tekan ayat 35. Nate ngrasakake kelangan pandum alias ancas tujuan. Aku nate rikala wong kelangan pandum alias ancas lan tujuaning urip. Urip iki rasane sepo lan ampang. Tandang gawe aras-arasen tanpa greget, waton glundung. Rikala wong kelangan pandum, prayoga nglodhangake wektu kanggo sumingkir sawetara saka karameyan, golek papan kang sepen sepi prayoga. Ing kono sinambi nglelimbang urip, prayoga nyuwun pitulungan lan kekuatan dalam Gusti, amrih bisa enggal nemokake ancas tujuan kang ilang alias nemokake urip kang anyar. Sajake kahanan kaya cecala uga dialami dening murid loro kang padha ninggalake Yerusalem tumuju menyang Emmaus. Rasa gelo kuciwane marang Gusti Yesus ginambar ing praupan kang suntrut sarta atur wangsulane Kleopas, salah siji saka wong loro mau, rikala antuk pitakonan saka Gusti. Kula waunipun sami nggadahi pangajeng-ajeng yen panjenenganipun menika ingkang badhe nebus Israel. Nanging samangke menika sampun 3 dintenipun bakda lelampahan wau. Wong loro mau gelo dene Sri Yesus kang diagul-agulake, kaanggep nabi agung ing karya lan pangandika sarta jinangkung ing Allah mau diperkarakake dening para imam, sineksa lan sinedanan. Wong-wong mau ora nduga menawa nangsipe wong kang kaagung-agungake banget ing ngenes, kang kagadang-gadang dadi Mesias kang bakal nyelametake bangsa Israel saka penjajahan bangsa Romawi, jebul mati ngenes. Dene arep percaya marang kandhane para wanita kang nyeksekake jari Sri Yesus wis wungu, kok ya ora keduga. Ora kacaritakake bab ancas tujuan wong loro mau menyang Emmaus, nanging mbok menawa kepingin mundur saka pangaruh birune prastawa Yerusalem kang banget gegirisi iku, amrih nemokake dalan uripe meneh kang anyar. Gusti Yesus pirsa kahanan murid dalem kang kelangan panduming urip. Gusti nyelathu murid loro kang ora tanggap mring kahanan. Wong kang cubluk lan dedel ing pikir, temah ora percaya marang samubarang kabeh kang kawecakake para nabi. Harap Mesias kuwi pinasti nandhang sangsara kanggo lumebu ing kamulyane to. Sinambi ngancani lakune murid sakloron, sithik mboko sithik Gusti nyadarake wong loro mau mring jati diri sarta ancas tujuane panjenengane rawuh ana donya. Panjenengane dudu Mesias politik kang ngluarake bangsa Israel saka penjajahan bangsa Romawi, ananging Mesias rohani kang ingutus salah ngluarake manungsa saka panjajahaning dosa. Gusti Yesus banjur njlentrehake sabarang kang wis tinulis ing kitab suci, wiwit kitabe Nabi Musa lan kitabe para nabi. Wong sakloron lagi temen-temen binaka atine rikala Gusti Yasa bojone kang panjenengane lumrah tindakake sadurunge seda biyen. Wong sakloron bali menyang pepantane meneh sinambi martakake menawa Gusti wis wungu saka seda. Para tresna pelem kinasih kelangan panduming urip, mligine urip karohanen bisa nemahi sapa wae lan kapan wae. Sinau saka murid Kleopas lan kancane kang padha menyang Emmaus, awake dhewe prayoga tansah tinarbuka kanggo pitulungan dalam Gusti kang bisa wae rawuh ana wong-wong kang peduli marang kita. Suawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama Sang Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.
Mugi tansah katuntuna kawula Duh Gusti ingkang asring kecalan panduming gesang awit saking maneka werni perkawis lan ribet ingkang gilir gumanti tumempuh ing gesang kawula. Mugi kawula tanggap mring rawuh paduka. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.